anu, dek mengkan arep diunggahno wis gak ngatasi. Dek meneng telon ngono lho. Ini saya lagi mantai, guys. Pantai Kalongan, alias Jatimulyo. Sangat meriah kan? Sayangnya gak ono bakule iki. Bakule padha turu ning omah. Kok ngalasnya lagi medun kaya ya? Lagi kaya ngono lho kaya? Lagi kok tambah gede ya yang kene? Lagi kita kan di kuburan kuy lho? Lagi kan di kuburan kita esbek nih lho? Lagi melakaratan kuburan kuy ya? Lagi kene kok tambah gede ya masih?